Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Mas Jebleh. Ya, kali ini Mas Jebleh mau ke tempatnya si Sungadi. Ini edisi tanggal 10 Juli 2026. WA bisu. Wih, lama nggak kesini. Ada perubahan di perempatan, sudah ditempati ada yang jualan tuh. Nah, ini ada Mas Nur Bisu. Dan ini ada si Sungadi. Wah, semiran Mas Sungadi. Semiran cah. Semiran. Sing nyemir sapa, Bos? Apa ya? Apa? Ra dadi pegawai. Nyalon BPD ya. Nyalon BPD. Ora bedino. Aku podo nyalon BPD. Iya, Bos. Mas iki apa? Duit apa? Ngomong bose. Oh, gak enak sing ngeki. Ya bose. Kowe dikek idit bose to. Ora. Omong kowe bose we mati. Diapusi kowe karo bose. Buri wi to ngomong karo Sungadi. Sungadi iki arep dikeki duit karo Mas Koiri ngono. Duit sapa? Lah, dit pira? Dit 5.000 to. 5.000 lolo. Kowe karo bose dikeki pira? 5.000 sitok. 5.000 sitok entuk apa? Video. Regane. Kebayaran calon iki ro. Mau esane mau rolas. Sak kebayanan, Gong. Kebayanane akeh bojoku. Ya. Kebayanan siji nek loro telu wis. Biasane sak bayanan biasane elek pirang duit. Mbok ra Biasane ngono lho. mudeng akeh arep nyalon ki. Mau sing ono Pak RT iki akan Nyalon lurah. Nyalon lurah. Woi, gelem ora nyalon lurah? Masa ra masuk? Masuk Aku kebayananku calonnya telu. sak kebayanan, wong telu ngono. Kowe gelem nyalon lurah ora, Di? Tak calonke. Daftar telu. Hah? Piye? Tapi sing anu Oh, gak ya iki. Ah. Lho, elek cewek ayu Di, gelem ora wae? Berarti nek semuanya kebayanane telu yo loro ping telu ngono. jadine to. Sing bayaran aku iki to. Aku nek delok dengan Iya nyalon lurah gelem ora? jare nek kae berarti BPD. Lurah Gunung Kemukus. Di, Nek nggonanku yo akeh kebayanan siji. wis sing nyemir sapa, Di? Kowe dhewe sing nyemir. Sing ngisor mbak semir gak? Kuwi telung desa. Ngisor kele. Ngisor edek rambute ra ngisor. Oh gak lek. Gon kotae 4 Oh, mbok. Woi Mas madang, Bro. Biasane kontra Wis. Tenane. Masa urung? Nek kebayanan siji kuwi akeh siji. data Mas daftar ya. Kebayanan Dua iya apa nih? Yo abang-abang. Di. Sungadi. Ngarepan kuwi warung apa? Kita dari dulurmu itu. Warung es. Bang arang. Rek tulisannya warung makan enak. Di. Warung makan enak ngono iki tulisane. Bah.
Batu tutul mateng ada. Ini. Tempe taman. Gue dulure Mbak Anu Tami. Aku jo esmu di. Sungati jo esmu. Kadekno geger kon nelpon ke aku mau darai arep gawale dit sekoper. Wah, dihapusi uri we. Pendaftarane teko Senen. Heeh. Padha. Kosok Senen. Kowe ora tau ya karepe ra gelem daftar. Lah aku titik WA Pak RT kan. Bojomu kan daftar, Mas. Kapane ku nek ate rapat iki kan rapat. Berarti Pak Juli selama Rekam. oh, bantuannya tekal ya. Hah? Oh iya, berarti nek pas anu sing wangi tuh. Di. Jo esmu di. Entok ora? Entok. Kuwi jenenge es apa? Es ciu. Nah. Es panas. Ngene. Ben ora pilek. Ya pas anu deh. Oh, gak gawe bakso. Adekno Sukadi gak mangan. Mangane kuwi mangane. Enake mie ayam iki. Apa-apa. Doyan wae mie ayam. Iya nek Oke. Kayak mangkok ta ya, mene garing kowe. Ih. Nah. Kamu ngapain sayang? barang kowe BI. Buka kerupuk to ya? Kai, Lagi ngomong kerupuk. tak kei berarti. Gimana? Kan sana lho. Mangan sana lho. Oh. Nyam sisan. Manuk. Manuk. Manut, sembayari Sukadi ya manut aku. Aku ambek kok. Lah kowe bose kok. Bose lho Bapake duite akeh kok. Oh, Pak Edite oke. Pak E dukun kondang kok. Dukun kaloko kok. Dukun kondang kok. Padake wong kae piye. Bose rene terus di. Aku suwe ra rene. Ganti ya, Kang. Dadi kok. Kandina apa? Tadi itu terus di Tami ngono tok. 4321. 4321. Agrero ganti. Ganti oke sing nyambung ki. Anu ya pokoke sing colokan sing langsung sampe set dhewe kuwi. Ngono kae. Dari enek kok dadi. Elek. Dadi nek kok nek wis wengi nek bengi nek lagi mati kan set dhewe. Nah, narapi we tuku alat neh ngono kuwi to, mbok dedekke loro. Lah iku sing dikek-kekne wong iki sing kei alate kuwi sing mbok kanggo dhewe iki. Anu pembagian. Heeh, pembagian. Oh iya iso. Iso. Ini yang betul dia. Piye, Bos? BI lho. Moh, Aduh, urung mangan kok kon guwaki. Oh, Njongko. Lah bar mbok semir masa kon guwaki. gak apa-apa Apa kok
Engko petan aku mulai. Mulai piye? Kono banyune jeh ora Dam. Dan gua yo mak ngono. Kaya cek Mas. Dam. Anakku geger ngejak mancing rono. Ayo, ayo ono. Oh, ayo ono. Oh iya rono, ngapa? Yo, Delok. Delok wong pacaran, ya wong main. delok wong mancing. Oleh geger ae. Ngapa? Sesuk sik ora. Lah mlebu no. Hah? Gajah mancing apa? Anakku lanang. Ya perono. Oh bebas ya kok. Oh, ayo. Bebas wis gak dilarang ya. Yang penting mancing ora nganggo lumut. Ora nganggo lumut. Kene nek lumut. Kain tok. Lah ngene. Ya mbok pokoke kain tok. Marai ngentokke kan lumute. Terus kekasan iki. Anak bule. Oh. Pasar iki. Lambene bolong kabeh mburiye. Golek iso ngadi kayake. Golek iso ngadi ra roh ketutupan pite bisu Kayak iku. mesti kira ngemet mungkin kira. Kleru paling. Hei, ayo. Ngopo? Ngapa nggodeni cah cilik kok?